Ini akan terjadi bahwa nanti Sunan Gunung Jati adalah imigran Yaman. Akhirnya apa? Kemuliaan akan diberikan kepada orang-orang Yaman, sementara orang Sunda, orang Jawa, orang Indramayu teu kabagian apa-apa, tidak kebagian apa-apa dalam kemuliaan di masa yang akan datang. Kuburan dibikin palsu. Wali Songo datang 1500, mereka bikin makam bohongan ditahuni, diberi tahun 1300. Artinya apa? Mereka ingin merebut siapa orang yang menyebarkan agama Islam di Nusantara. Dari keaslian sejarah para Wali Songo, mereka ingin rebut agar Islam ini diyakini dalam sejarah disebarkan oleh orang-orang Tarim. Mereka juga membuat narasi bahwa Indonesia bintu Tarim, Indonesia adalah putrinya Tarim. Tarim itu apa? Ama Indramayu aja nggak ada apa-apanya, apalagi ama Indonesia. Dibandingkan Indramayu aja Tarim itu tidak apa-apanya, apalagi dibandingkan Indonesia. Dia katakan Indonesia bintu Tarim apa-apaan. Berapa PAD-nya dia? Berapa pendapatan asli daerah Tarim? Berapa jumlah penduduk Tarim? Di bawah 1 juta. Jangankan untuk dia lebih mulia dari Indramayu, mungkin dari Loh Bener aja lebih mulia Loh Bener. Kita dibikin narasi-narasi yang bikin pakai udeng-udeng. Makanya saya pakai udeng-udeng, pakai jubah, pakai sorban. Indonesia bintu Tarim. Ada lagi Habib yang mengatakan, saya bertemu dengan kiai paling sepuh di Jawa Barat. Lalu dia mengatakan dia bermimpi dengan Prabu Siliwangi, dan Prabu Siliwangi mengatakan Jawa Barat ini milik NTB katanya. Ini narasi-narasi dusta begini, walaupun kelihatannya sepele, kalau diulang-ulang terus kemudian diyakini, maka ini akan dianggap sebuah kebenaran. Yang Prabu Siliwangi ini yang megang mic warna merah ini cucunya Prabu Siliwangi. Orangnya jelas, wajahnya wajah orang Sunda, wadahnya wajah orang Indramayu ini. Walaupun Banten asalnya dari Cirebon, Indramayu mungkin saja, walaupun saya belum neliti, masih ada darah Arya Wilarodra. Ini jangan sampai nih, tadi budaya-budaya kita dihilangkan. Pesantren-pesantren sekarang tidak ada lagi tuh yang baca-baca kidung begitu. Utawi seke puji iku keturing Allah kang senantiasa mapering nikmat maring kaula sedanten. Salawat sinareng salam kahatur maring Gusti junjungan Kanjeng Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dulu kita sering mendengar begitu, betul apa tidak? Tapi hari ini di pondok-pondok pesantren semuanya sudah diganti. Kenapa? Karena ada upaya meninggalkan budaya-budaya yang diajarkan oleh Wali Songo. Semuanya pakainya pakai yang Yaman semuanya. Marhabannya marhaban ganti. Dulu wajaba syukru alaina marhaban ya ya marhaban ya ya marhaban ya ya marhaban. Sekarang diganti semuanya. Untuk apa? Agar ada sebuah pembenaran bahwa Islam diturunkan bukan oleh Wali Songo, tetapi oleh orang-orang Yaman. Na'udzu. Kita akan lawan narasi-narasi itu. Untuk apa? Karena kita yakin para Wali Songo dan keturunannya yang masih ada hari ini mempunyai niat suci untuk bangsa Indonesia. Mereka menikahi anak-anak putra-putri Indonesia. Sunan Gunung Jati, kenapa dia dianggap betul-betul oleh orang Cirebon sebagai orang Cirebon? Karena ibunya orang asli dari daerah Cirebon. Bapaknya namanya Syarif Abdullah, orang Mekkah Al-Mukarramah. Dia menikah dengan Nyai Rara Santang, kemudian mempunyai Syarif Hidayatullah. Jadi keindonesiaan Syarif Hidayatullah yang cucu Prabu Siliwangi tidak bisa lagi diragukan. Dan anak cucunya hari ini yang berpekik-pekik NKRI harga mati itu kebanyakan adalah cucu-cucu dari Sunan Gunung Jati Syarif Hidayatullah. Tidak akan membawa Indonesia dan kemuliaannya untuk bangsa lain. Semuanya untuk putra-putri Indonesia. Maka ini yang menjadi konsen kita, PWI membantu negara. Apa-apa yang sudah dilakukan oleh negara ini banyak, tetapi ada beberapa hal yang bisa dilakukan oleh kita sebagai warga negara untuk membantu negara. Di antaranya adalah melawan orang-orang yang ada di internal bangsa kita yang ingin mengganti dasar negara kita Pancasila. Kita tidak akan berikan satu celah pun bagi mereka untuk mengadu domba anak-anak Indonesia meninggalkan Pancasila, Undang-Undang Dasar 45. Kadang-kadang mereka mengemasnya dengan frame-frame agama yang sangat bisa menarik banyak orang karena mereka menjual kebenaran agama untuk kepentingan politik praktis mereka. Dan inilah juga yang dilakukan oleh musuh-musuh negara kita yang melihat sumber daya alam kita begitu kaya raya. Ki wong Indramayu ki kaya raya iki. Makanya ada orang-orang yang ingin mencaplok negara kesatuan Republik Indonesia. Sumber daya energi kita ini kalau kita kelola cukup untuk anak cucu kita, bahkan mungkin sampai 100 turunan yang akan datang. Sumber daya alam kita dari sektor pangan, sawah-sawah yang dulu oleh para sultan dan raja-raja telah dibikin sawah-sawah untuk ketahanan pangan kita, dijual oleh orang-orang. Kemudian untuk hal-hal yang selain pangan, kemudian ketahanan pangan kita menjadi goyah. Ini yang harus dipikirkan oleh negara kita. Biarkan itu dipikirkan oleh negara kita, beli sawah aja nggak punya duitnya. Udah, kita yang bisa kita lakukan adalah memberi kesadaran kepada bangsa Indonesia. Jangan mau terperdaya oleh orang-orang yang menjual agama untuk kepentingan politik. Suriah menjadi contoh nyata bagaimana hari ini dengan adu domba antar penduduk Suriah, keadaan Suriah sekarang chaos, kacau balau. Mereka memuntahkan peluru untuk saudara-saudara mereka sendiri. Presidennya diturunkan, akhirnya negara asing Israel masuk ke dalam negara Suriah. Mau tidak Indonesia ini dikuasai oleh orang asing? Makanya itu petoak-petoak yang selalu ingin merongrong dasar negara kita, NKRI kita, ini jangan kita berikan kesempatan sedikit pun. Bagaimana caranya? Caranya adalah sadarkan mukibin-mukibin, jangan ikut lagi mereka. Mereka bukan hanya menjual agama, tapi juga menjual Rasulullah. Mereka mengaku sebagai keturunan Rasulullah untuk apa? Untuk menjaring para mukibin-mukibin itu agar hilang kesadaran kritisnya terhadap nilai-nilai kebangsaannya. Akhirnya mereka menerima apa yang mereka ajak, padahal itu bukan untuk manfaat yang diajak, tapi semata untuk kepentingan dirinya dan kelompoknya saja. Banyak sudah yang terkecoh oleh pengakuan mereka sebagai turunan Nabi. Pas diteliti ternyata jangankan keturunan Nabi, orang Arab aja bukan. Ini para kabib-kabib itu, jangankan mereka keturunan Rasulullah, orang Arab aja bukan. Dari mana taunya? Dari DNA-nya. Orang Arab itu ber-DNA J1. Sementara 180 orang dari mereka yang telah tes DNA ketahuan oleh PWI, kita download itu semua hasilnya dari Amerika. Maka ternyata mereka bukan hanya keturunan Nabi, tapi ternyata keturunan Arab aja bukan. Dan sampai saat ini dari mereka belum ada yang berani untuk membantah itu semua. Baik dari sisi DNA yang sudah terbukti secara biologis, maupun dari penelitian saya secara ilmu nasab, ilmu sejarah yang sudah konklusif. Dan semuanya sekarang telah dokumentatif, ada bisa diakses di internet. Buku saya yang berbahasa Arab banyak tentang nasab mereka. Al-Mawahib Al-Laduniyah, I'anatul Akhyar, kemudian Al-Ma'arif Ar-Rabbaniyah, kemudian bahasa Indonesia. Pertama, menakar kesahihan nasab Habib di Indonesia. Yang kedua, terputusnya nasab Habib di Indonesia. Yang ketiga, skandal ilmiah sejarah dan nasab palsu Ba'alawi. Yang ketiga adalah kronik perjalanan ilmiah Imaduddin Usman dalam membongkar nasab palsu. Yang terakhir, ini jawaban untuk buku Rabita Alwiyah, organisasi para habaib yang mereka telah membikin buku 600 halaman. Saya jawab dalam waktu beberapa minggu dengan judul Ulama Nusantara Menggugat Nasab Palsu. 700 halaman. Cuma buku terakhir ini tidak atau belum dibagi secara gratis karena ada saudara kita di Yogyakarta yang membutuhkan dana untuk kemanfaatan keluarga yang membutuhkan. Akhirnya saya berikan kepada beliau untuk menjual bukunya dan menerbitkannya. Saya hanya minta 5 buku saja untuk saya, selebihnya untuk kepentingan beliau karena membutuhkan. Jadi kalau misalnya para bapak, para ibu yang hadir, khususnya para pengurus PWI yang sudah sadar, yang sudah tidak husnudon, para putra-putri Wiralodra. Ini Wiralodra ini di Indramayu jangan gegabah. Ini jangan kelihatannya lemes begitu, yang tegak. Nah, Wiralodra lemes. Ini Indramayu dijadikan sebuah kabupaten hunian zaman dulu. Ini hasil tapa brata, hasil tapa dari putra Singalodra yang bernama Arya Wilarodra, yang kemudian menjadikan Indramayu ini sebagai daerah yang subur dan makmur. Tapi seorang kesatria tanpa wanita itu juga lemas. Betul? Akhirnya Arya Wilarodra menikah seorang pendekar wanita bernama Putri Dharma Ayu. Ini nggak ada yang menang ini ngelawan Putri Dharma Ayu. Pendekar-pendekar dari mana datang? Dari tanah Jawa, dari Sumatera, ingin mengalahkan Putri Dharma Ayu, tidak ada yang mampu. Dari Palembang datang, tuh bisa pokok nama. Akhirnya putra Indramayu asli mendengar, mana itu katanya wanita cantik namanya Dharma Ayu yang sudah mengalahkan seluruh para jawara-jawara tanah Jawa dan Sumatera. Ini dari loh bener. Saya Wiralodra ingin ngadu kesaktian dengan Putri Dharma Ayu. Terjadi akhirnya pertarungan. Betul saja Putri Dharma Ayu dapat dikalahkan oleh Arya Wiralodra. Menikah 1525, akhirnya anak keturunannya begini-begini nih, cantik-cantik nih. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Ini belum ngopi semua yang jaga saya ini. Waduh. Ibu bapak hadirin ma'asyiral muslimin rahimakumullah. Jadi ini penting sekali lagi, PWI didirikan dengan asas kebangsaan dan asas keagamaan. Dalam asas kebangsaan kita mengikuti. Wah. Ini baru nih. Udah ngopi. Ini baru. Dalam kebangsaan kita mengikuti, kita berasas dengan asas Pancasila dan Undang-Undang Dasar 1945. Di dalam keagamaan kita berakidah Ahli Sunnah wal Jamaah An-Nahdiyah. Apa artinya An-Nahdiyah? Bahwa PWI lahir dari rahim Nahdlatul Ulama dan akan berjuang untuk kepentingan para warga Nahdlatul Ulama, khususnya tentang kemanusiaan mereka yang hari ini dihina-dina, dianggap orang yang paling pinternya itu jauh kedudukan kemanusiaannya daripada Habib yang bodoh 70 derajat. Ini adalah penghinaan kemanusiaan, tidak sesuai dengan Pancasila sila kedua, kemanusiaan yang adil dan beradab. Udah manasabnya palsu, betul? Udah manasabnya palsu, nganggap orang lain lebih rendah 70 derajat. Yang dianggap lebih rendah itu adalah orang yang paling mulia, yaitu para kiai dan para ulama. Sejarah-sejarah dipalsukan. Katanya Sunan Gunung Jati itu bin Yahya. Katanya Pangeran Diponegoro bin Yahya. Katanya apa namanya itu Sumodiningrat juga bin Yahya. Sultan Hasanuddin Banten katanya bin Yahya. Ini adalah sebuah pembelokan sejarah yang apabila mereka berhasil untuk menulisnya, kemudian diyakini kebenarannya oleh anak cucu kita, maka ke depan sejarah Wali Songo, sejarah Sunan Gunung Jati itu akan belok bukan menjadi asli Nusantara, cucu dari Prabu Siliwangi, tetapi dia adalah imigran Yaman. Saya terharu ketika tadi melihat ada suluk, tembang suluk kidung ya, yang dibawakan oleh salah seorang pengurus PWI LS Indramayu. Ini adalah ekspresi kebudayaan Islam setelah bangsa Nusantara memeluk agama Islam. Para wali-wali penyebar agama Islam di Nusantara sama sekali tidak menghilangkan budaya-budaya lokal. Bahkan kidung yang dulunya menembangkan tembang-tembang dari agama sebelumnya tetap dilestarikan oleh para wali songo, namun muatannya, substansinya itu diisi dengan substansi ajaran Islam. Inilah PWI didirikan untuk kembali menegaskan bahwa Islam kita adalah Islam ajaran Wali Songo, ajaran yang rahmatan lil alamin, ajaran yang mengedepankan kesantunan, ajaran yang menghormati budaya-budaya lokal. Ekspresi kebudayaan Nusantara akan diberi ruang yang sangat lebar oleh PWI LS. Kita akan sama-sama untuk menjaga budaya. Karena apabila budaya suatu bangsa ini terjaga, maka ketahanan nasional itu akan terjaga. Karena kesatuan kebudayaan nasional Indonesia merupakan salah satu prinsip-prinsip ketahanan nasional. Apabila budaya suatu bangsa itu sudah hilang, maka bangsa itu sudah tidak memiliki ketahanan nasional lagi dan mudah untuk dikuasai oleh bangsa lainnya. Inilah dalam kesempatan yang berbahagia ini saya ingin sebagai Wakil Ketua Umum Perjuangan Wali Songo Indonesia menekankan pentingnya kepada para pengurus PWI untuk mengerti wawasan Nusantara. Apa wawasan Nusantara itu? Adalah sikap kebangsaan kita sebagai bangsa Indonesia. Yang menginsapi keragaman budaya di Nusantara, persatuan dan kesatuan seluruh anak bangsa dengan berbagai macam perbedaan latar belakang agama, suku, kebudayaan, sejarah dan peradaban. Namun kita memiliki satu sejarah yang sama sejak prasejarah. Kita memiliki kesatuan wilayah yang sama sejak merdeka, bahkan sebelumnya sejak Sriwijaya dan Majapahit. Kita memiliki kesatuan nasib yang sama sebagai bangsa Nusantara yang lahir dan besar di atas tanah air Nusantara, yang diwarisi oleh leluhur-leluhur kita bangsa Nusantara, yang nanti akan kita wariskan juga untuk anak-anak cucu kita bangsa-bangsa Nusantara, yang kemuliaannya diberikan hanya untuk anak-anak cucu bangsa Nusantara sampai selama-lamanya. Kita ini bapak-bapak hari ini berada di dalam sebuah situasi geopolitik global yang membahayakan. Ada perang di Timur Tengah. Di utara ada Cina yang mulai bergolak dengan Amerika terkait Laut Cina Selatan. Di selatan ada Australia dengan ideologi politik liberal yang mengikuti British Inggris. Kita berada di tengah-tengah ideologi antara ideologi politik liberal Australia dengan politik kiri yang ada di Cina. Kita berada di sebuah geografi strategis terjadinya perseteruan global itu. Apabila bangsa Indonesia dalam menghadapi situasi genting yang semacam ini, kemudian internal bangsa kita masih ada membuka kesempatan kepada orang-orang yang menggerogoti Indonesia dalam arti negara kesatuan Republik Indonesia dengan ideologi-ideologi anti Pancasila, ideologi anti NKRI, ideologi anti Undang-Undang Dasar, maka kita akan sibuk untuk menghadapi orang-orang semacam itu, kemudian kita lengah untuk menghadapi persiapan adanya perang global yang apabila ketahanan pangan dan energi kita tidak kita siapkan, akan terjadi kelaparan, bahkan chaos di negara kita dengan jumlah penduduk 280 juta orang. Yang harus diberi makan oleh Bapak Presiden kita ini, yang harus dipikirkan adalah 280 juta orang. Yang harus diberikan ketahanan energi, listriknya, pabrik-pabrik yang memproduksi beras, yang memproduksi pangan, memproduksi papan, memproduksi pakaian, itu memerlukan energi. Apabila sumber daya energi kita dan sumber daya pangan kita ini kemudian tidak dapat kita persiapkan dengan swasembada, maka akan terjadi kelaparan nanti bangsa Indonesia. 280 juta orang suka makan, berasnya susah, sawahnya sudah banyak yang dijadikan pabrik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah walhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina rasulillah Muhammadin ibn Abdillah wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahu dahu wa wala. La hawla wa la quwwata illa billah. Wa ba'd. Hadratil mukarramin, para alim ulama, para sepuh pini sepuh, wabil khusus akhil karim al-fadil al-bari' ad-da'i ila Allah sahibil ilm Kiai Al-Haj Imaduddin Utsman Al-Bantani Al-Husaini, ingkang kula hormati akhir karim Ibnil Karim sahibil fadilah Aceng Mujib, Aceng Abdul Mujib sebagai ketua PWI Laskar Sabilillah Jawa Barat. Kemudian yang saya hormati Panglima Tinggi Pusat Laskar Sabilillah Syarif Ali Al-Hifni Al-Husaini, dan yang saya hormati Panglima daripada Laskar Sabilillah Jawa Barat Kiai Anom Sirrullah. Kemudian Bapak Bupati dan Bapak Dandim, yang saya hormati para alim ulama dan para pengurus PWI Indramayu yang sudah terpilih. Atalallahu baqa'akum. Mudah-mudahan panjenengan semakin kompak, semakin tetap, semakin kekal. Allahumma amin ya rabbal alamin. Seniki di dalam pada hari ini kula sakit bersyukur. Wau Aceng Mujib ceramah menggebu-gebu. Nggih napa mboten? Wis kaya wong arep ngejak gulek bae. Ditambah maning Ki Imadudine ceramah melotot-melotot arep ngejak gulet maning. Lamun kulahe melotot maning ngejak bulet maning sida Indramayu bubar konek. Wong ku ngejak gulet kabeh. Dadi ari kula sih dadi wong tua bae. Wong nyatane kula ning kene ya paling tua. Apa maning bari Ceng Mujib kula kula bari Ki Imad kuluwi tua kula. Cuma katone nom kula kono. Ki Imad iku usiae 48 tahun, barang kula 54 tahun, cuma katone 40 tahun. Dados kula niku teng Ki Imad lagi nom-nome. Nggih napa mboten? Cuma Ki Imad ku hebat nom karena istrinya bego loro, apa maning Ceng Mujib telu tak apa. Kula ku kalah, tapi ya kula bersyukur ya ana menangis setitik ning Ki Imad ku apa? Rabi Ki Imad bari rabi kula luwih nom rabi kula. Alhamdulillah Ceng Mujib ku ada di delong cilik ya kenteng iki wanian iya rabi berpapat. So kula arep takon bupati sampean dan dine sampean wani beli dua rabi loro tak jamin masa wani ya. Ceng Mujib papat berarti ku kiai kuwanian. Jadi bakal kiai rabi siji kiai kecing lah ya, termasuk kula ya wong kecing. Para syarek perawu para sedulur niku. Kemudian para syekh para rasul kula badhe nambahi mawon, kula badhe nerangaken tentang masalah yang berkaitan dengan lambang Laskar Sabilillah. Cobi di waktu mriki bendera. Bendera Laskar monggo. Mumpung teng mriki wonten wakil daripada pemerintah supaya jangan disalahfahami karena fitnah itu bertebaran. Dan saya mendapatkan satu informasi yang valid, bakal ada PWI itu bakal ada dimasuki oleh orang-orang yang akan memecah belah, akan memisahkan saya dengan Ki Imad, akan memisahkan saya dengan Ceng Mujib, akan memisahkan saya dengan yang lainnya. Ini akan ada upaya, itu akan ada upaya, dan itu validitasnya sangat benar, dan itu akan terjadi. Tinggal kulo sareng sampean kudu ngati. Niki Laskar Sabilillah nggih. Niki gambar gunung kang biasa ana ning wayang. Baka berwayangku kiye dingin sing tekaku. Kenapa? Karena yang namanya gunung itu simbol kedikjayaan daripada Nusantara. Mulane gunung ning Nusantaraku ana arane kabeh. Gunung Semeru, Gunung Slamet, ana ceritanya, ana filosofinya, ana kuncene. Maka dari itu lambang daripada Nusantara kedikjayaane iku adalah dilambangaken bari gunung. Mulane bengien kekuasaan-kekuasaan daripada para pembesar Nusantara itu adalah ditandai lambange gunung. Mulane ning wayang ketika disamber pertama kali teka nunjukaken kedikjayaan daripada orang-orang dulu zaman leluhur kula kabeh Nusantara iku sing ditekaken gunung dingin. Gonceng-gonceng gunung dingin. Nembeke ning kono ku apa? Jare dalange ngomong mujo semedi sidagep sinebut tunggal nutupi dalan kuwasa nganadeng pojoking grana swita medhet maring ngarsanipun murbeng dumadi. Angin mangipit ngirit arum arum lumrang bandarang sari kawan sumerpat lisak dari katon dari ngampar santingi monoso bumi gonjang ganjing langit kelap kelip kemelutuk gunung pating cemeletuk sumerampang yang sempung langlang buono. Artinya apa? Anak angin ribut, anak bumi goncang, ternyata kedikjayaan Nusantara tidak pernah hancur. Maka diharapkan lambang ini adalah lambang, adalah kedikjayaan Nusantara. Kemudian juga landang adat budaya, bahwasanya perjuangan Wali Songo Indonesia itu berjuang lewat adat budaya. Maka dari itu saya selalu menghimbau kepada seluruh daripada pengurus perjuangan Wali Songo, Laskar Sabilillah, termasuk di Jawa Barat kepada Aceh Mujib, setiap ada pelantikan wajib ditampilkan adat budaya Nusantara, termasuk kidung wau kulaku ngerongokaken kidung kulaku berbes milih sampean si padan jerit-jerit dewek baik. Apa sebab? Maknanya begitu dalam. Baka sampean dadi menusa, sampean kudu bisa menusaken wong sejen, hargai wong tua, hargai bocah cilik, hargai wong ora duwe. Baka sampean ku ati menusa bakal bisa ngerti ning maknane menusa. Rep ning atiku masya Allah, iki luwih hebat ketimbang pidato Habib. Daripada atas nama solawat tapi gawa bendera gede buset pira-pira dinamoton dikibar-kibarakan baring joget-joget solawat baring joget. Luwih bagus kidunge sampean sing Indramayu isih nasihat kemanusiaan peradaban yang sangat tinggi. Iki sing selama ini nih wong Indramayu ditinggal, dilupakan. Sampean ku kenale ning Simtu Duror bae, kenale ning Habib bae, kenale ning Sejen bae, anak gambusan bae. Hadroh itu milik Nusantara, yaitu milik Al-Banjari. Tapi sampean kabeh sing ngarane kang Islami, adat budaya Islami ora mesti hadroh, termasuk kidunge sampean ki. Mulai sekarang kita jangan alergi, nggih. Kiai aja alergi ning kidung, baka ana haul kidunge dimuniaken. Kemudian Kiai Indramayu aja alergi ning wayang, wayange sampean kuwis Islam. Buktinya apa? Buktinya ki kula kuning India kulawas 6 tahun kula ning India. Mulane mengkenen kula ku pinter bahasa India. Kiai NU sing bisa bahasa India kembung siji kula-kula. Nggih napa mboten? Masya Allah, Brata Yuda Ramayana Mahabharata asale sing India, karena itu adalah peradaban Hindu Buddha. Ana ning India, tapi pas dikaji ning kula tak waca buku Mahabharata, Ramayana, Brata Yuda, ternyata apa sing ana ning India, bari apa sing ana ning Indonesia iku ana sejene. Ternyata wis diislamaken ning Wali Songo, ning wayang Indonesia sekiye wis ana punakawan. Punakawan iku ning India langka, beli ngandel delengen mana ning sinetron Brata Yuda ana beli Semar langka. Wonge ganteng gagah-gagah, ari Semar kan wetonge blending, bokonge gede. Nggih napa mboten? Ya wis kaya Kiai Indramayu lah, wong senenge mangan bae. Nggih napa mboten? Para syarek, para sedulurku, iku langka. Dari kulaku, kenapa sebabnya kok di Indonesia ada punakawan, di Mahabharata yang aslinya tidak ada punakawan? Ternyata singgawe yang membuat punakawanku Sunan Kalijaga dalam rangka islamisasi orang Jawa melalui wayang sing digandrungi ning sampean. Dan termasuk juga Jamus Kalimasodo, yaitu adalah senjata Bima diganti Jamus Kalimasodo. Kalimasodo itu kalimatus syahadataini, kalimat dua kalimat syahadat. Jadi sudah ada ini islamisasi. Termasuk juga agama Brahmana dimanjingaken. Brahman itu adalah agama tauhid yang pertama kali didatangkan dari Cina kuno. Cina kuno yang asalnya dari Palestina, yaitu kaum Hawariyun, murid Nabi Isa alaihissalatu wassalam, diperkenalkan pertama kali apa sih disebut ning Bandung kue jare Profesor Dr. Ahmad, Profesor Dr. Kamal Salibi. Agama Brahman ku Ibrahimiyah. Cuma pada waktu itu kekuasaannya kekuasaan Roma, bahkan nyebut Allah dipateni, menyebut Ibrahim dipateni, nyebut Isa dipateni, nyebut Muhammad dipateni. Akhirnya Akhirnya syariat Nabi Isa, syariat lan agama tauhid Gusti Allah sing ana ning Cina kuno iku dirubah dengan dialih bahasakan menjadi bahasa Cina kuno. Maka dari itu Profesor Dr. Kamal Salibi menemukan data-data konkret yang valid, iki data manuskrip tuanya sedurunge Kanjeng Nabi lahir, ternyata ning kono ditemukaken dengan bahasa Cina kuno, ternyata syariatnya persis syariatnya Nabi Isa, tauhidnya persis tauhidnya Nabi Ibrahim. Bahkan yang paling mencengangkan, di situ ditemukan manuskrip data tentang kabar akan datangnya Rasulullah dengan satu sifat dan kabar yang sangat jelas. Bagaimana Kanjeng Nabi akan datang, seorang nabi namanya adalah Rasul apa manusia yang terpuji. Muhammadun ku manusia terpuji, cuma pakai bahasa kuno. Kemudian bakal datang lagi Kanjeng Nabi Muhammad itu adalah punya bapak, bapaknya hamba Tuhan. Abdullah artinya hamba Gusti Allah. Ibunya adalah ibunya perempuan yang dipercaya. Aminah itu perempuan yang dipercaya. Gimana badan? Kemudian proses dulur bakal punya sahabat 4 sampai bakal pindah ke Yasrib. Cuma bahasa Yasrib itu tidak dialih bahasakan, tetap namanya Yasrib. Maka di sini penemuan manuskrip-manuskrip asli termasuk tentang istilah Gusti Allah. Kalau seumpama menyebut Allah itu akan dikejar-kejar oleh orang Roma, bakal dikejar-kejar dipateni. Maka lafaz Allah diganti oleh orang Cina kuno menjadi bahasa Cina kuno dengan bahasa yang. Bahasa apa? Yang. Di mana yang itu diteliti nih Profesor Dr. Kamal Salibi memiliki satu sifat monoteisme yang lekat dengan Nabi Ibrahim. Pada dari konsep Nabi Ibrahim, Tuhan yang Maha Satu, Maha Tunggal, tidak pernah punya anak, tidak pernah diperanakan, yang menguasai langit dan bumi, yang menguasai semuanya, bahkan nanti di akhirat ada hari akhirat tentang masalah Kanjeng Nabi beres. Inilah yang diambil konsep spiritual oleh Hindu dan Buddha. Maka Profesor Dr. Pandita sing India ngomong, sudah seharusnya wong Buddha dan Hindu iku pada merapat mancing agama Islam, karena yang dipegang oleh mereka adalah manuskripnya mengkabarkan tentang Kanjeng Nabi Muhammad Arab Teka. Laiki agama yang ini kemudian digawa ning Pasundan, digawa ning Jawa. Agama Brahman, Ibrahimiyah. Brahman itu dudu Hindu, baka Hindu itu Brahma, Brahmana, Wisnu, Siwa, anak lu. Baka Buddha, Sang Buddha Gotama. Baka Brahman bukan, itu dari Cina kuno, namanya agama sing Ibrahimiyah, agama tauhid mulai diperkenalkan termasuk ning Pajajaran. Sing lamun setia dari Sunda Wiwitan. Lah iki maka dari itu yang kusapa Gusti Allah. Makanya ulama-ulama Wali Songo ketika sholat dialih bahasakan menjadi sembahyang, iku para kiai para Wali Songo ora keberatan, sebab yang dimaksud di agama Brahman adalah Gusti Allah, alih bahasa sing bahasa Arab, Ibrani, Suryani ning bahasa Cina kuno. Mulane sembahyang pada bari sembah Gusti Allah. Lamun wong melek sejarah nembeke paham, lamun wong orang gelem belajar sejarah ngafir-ngafir sungarane sembahyang ku istilah Hindu Buddha, jawaban ini sampai ndasira. Gimana mboten? Jadi mulai sekarang wayange ki diundang baka acara haul. Ya beli wayangnya kadang-kadang nggo klenik nggo pacaran. Ya wong kiai beli gelem ngundang, ya akhirnya sing ngundang sing pacaran. Gimana mboten? Diundang isi iku nasihat yang sangat bagus. Kulo yakin nasihat-nasihat sing ana ning wayang, nasihat-nasihat sing ana ning kidung itu jauh akan lebih bermanfaat daripada sholawatan Habib sing kibar-kibar bendera gede-gede, bocah nome ning kono kula weruh dewek, ana tes bocah sholawatan nguyu ning dalan beli cewek maning kumbu anake sapa. Cewoke padu ndase be dikoplet-kopletaken embung nggo madhabe sapa. Mungkin apa mboten? Lah ini, maka ini adalah simbol adat budaya, termasuk adat budaya itu perkenalan Pangeran Wilalodra, kayak wau tari topeng. Tari topeng itu adalah media dakwah, pernah digunakan oleh Sunan Gunung Jati untuk dakwah dengan tari topeng. Bahkan Pangeran Cakrabuana Mbah Kuwu Cirebon itu pernah diajak perang oleh orang, Mbah Kuwu Cirebon menolak. Dan pada akhirnya apa? Disimbolkan dengan orang suruh menari topeng dengan satu gerakan filsafat yang sangat luar biasa, sehingga masyarakatnya ngerti. Pesane Baku Cirebon beli kersa, beli seneng perang, sebab bakal perang kurugi kanggo kabiane, blesak kanggo kabiane. Lamun bisa aja perang. Lah itu dari tari topeng itu mengandung filsafat spiritual yang sangat luar biasa. Aja di bid'ah bid'ah, aja di kafir kafir, sebab gue adalah ciptaane para wali. Mulane ayo kula sareng panjenengan PWI Laskar Sabilillah sekarang bangkitkan semua ning kono adalah nilai spiritual kang ana ning Indramayu, bangkitaken malih. Termasuk kula wau niku nembe angsal informasi niki napa namine teng Kedokan Bunder niku wonten tapakane Ratu Ayu Kawunganten. Ari Mbah Ratu Kawunganten ku istri Sunan Gunung Jati. Siapa? Ya nenek Ki Imaduddin. Jadi panjenengan kiai ajelok melayu sing Indramayu kiai sampean. Apa wong nenek ana ning kene cepet tilasane. Wong Indramayu ku muride sampean kabeh. Wong Indramayu ku wonge panjenengan kiai. Jangan sampai lari dari Indramayu. Sebab nopo? Sebab niki wonge Ratu Ayu Kawunganten. Baka kula sing sapa? Baka kula sing Ratu Nyi Baba Nyi Gede Babadan. Nyi Gede Babadan apa Nyi Ageng atau Nyi Gede, Nyai Gede Babadan niku adalah putrane Ki Gede Babadan. Sing arane Maulana Al-Huda. Rupane ning kono Mbah Sunan Gunung Jatiku pernah duwe guru sing Andalusia, kemudian ning kono nunjukaken kongkon belajar ana ning Ki Gede Babadan. Rupane arane Maulana Al-Huda, mungkin rada Arab-Arab. Mulane duwe anak Nyi Babadan, Nyi Gede Babadan dikawin ning Sunan Gunung Jati. Mulane kula kadang-kadang tampangnya duwe Arab daripada Ki Imaduddin konon, karena anak Arabe ku duwe akeh konon ya. Cungure kula luwih dawa konon ya. Jadi aja aneh rimo konon keturunan angel dirobah mengkononku. Nggih napa mboten? Para sedherek para sedulur. Ki iku wonten teng riku Kyai. Teng Kedokan Bunder. Nomor kaping kali wonten di Indramayu itu ada masjid tertua yang didirikan oleh Syekh Datul Kafi ana ning daerah Bondan dekat Sukabumi Wang. Iku adalah tapakannya Syekh Datul Kafi, guru Sunan Gunung Jati sedurunge Pangeran Wilalodra. Tulung dijaga aja sampai dihabibaken. Siap dong mboten? Sebab itu adalah merupakan warisan daripada leluhur kula kali panjenengan. Paham jelas ngene nggih? Nomor selanjutnya niki adalah Indonesia. Bahwasanya kula sareng panjenengan itu komitmen bahwa perjuangan PWI Laskar Sabilillah untuk kemaslahatan benteng bangsa, negara dan rakyat Indonesia. Siapapun presidennya maka kita wajib dukung. Kita tidak akan ikut berjibaku pada waktu suksesi pemilu, tidak. Tetapi ketika presiden sudah dipilih dan sudah dilantik, berarti itu bukan presiden golongan, bukan itu bukan presiden partai, tapi itu sudah menjadi presiden Republik Indonesia, lambang kedaulatan rakyat Indonesia. Tidak boleh diganggu gugat, tidak boleh dijatuhkan harga dirinya. Boleh dikritik tapi jangan dijatuhkan, boleh diberikan arahan tapi jangan diremehkan, karena beliau itu adalah merupakan lambang rakyat dan negara Indonesia. Nggih? Nomor selanjutnya wonten keris. Keris niki nyuwun sewu ada niki lambang daripada kedikjayaan kula sareng panjenengan. Lamun sampeyan tingali kah dari Sabang sampai Merauke wong Indonesia ku lambang kedikjayaane nganggo lambang. Nggih mboten? Ning Arab ku langka keris, ning Eropa ning Amerika langka keris, ning Indonesia Nusantara. Nggih ta? Nomor selanjutnya pedange Sayyidina Ali. Nunjukaken sing gagas perjuangan Wali Songo Indonesia itu keturunane Wali Songo. Wali Songo itu secara sejarah nasab dan tes DNA sudah terbukti itu ada dua jalur, dari Sayyidina Hasan dan dari Sayyidina Husain, dan kedua-duanya adalah anake putrane Sayyidina Ali. Mulane pedange dimunculakan sebab niki termasuk pedange embahe anak putune Wali Songo. Niki bakal Wali Songo sing Sayyidina Ali, bakal sing Siti Fatimah garwane Wali Songo binti Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Wali Songo iku putue Kanjeng Nabi, dudu putu abal-abal, putu sing asli, bukan cucu palsu, tapi betul-betul itu adalah putu asli. daripada Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nomor selanjutnya teng riki wonten bintang sanga. Bintang pertama sing paling gede Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu. Yang pertama, kedua niki ana papat mazhabul arba'ah. Mazhab Hanafi, mazhab Maliki, mazhab Syafi'i, mazhab Hambali. Sebelah kenene maning ana maning didampingi apa Khulafaur Rasyidin papat. Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq, Sayyidina Umar, Sayyidina Uthman, Sayyidina ning dure Kanjeng Nabi, maka semuanya adalah dibingkai dalam Wali Songo. Kemudian bola dunia dengan bintang 9 lambang KNU-an menunjukkan bahwa kulo sareng panjenengan berjuang dalam rangka membentengi ke-NU-an. Nggih pun. Nggih mboten? Dalam membentengi ke-NU-an. Maka dari itu alhamdulillah di dalam masalah yang berkaitan dengan Jatman, maka semua Laskar Sabilillah dan PWI sudah berkomentar. Kalau bisa panjenengan PWI Laskar Sabilillah Indramayu dan Jawa Barat segera mengomentari, bahkan segera mengadakan satu gerakan untuk jangan sampai terjadi Muktamar Jatman yang digagas oleh timnya Habib Lutfi dan kawan-kawan, karena itu sudah keluar daripada koridor organisasi sebagai Banom Nahdlatul Ulama. Jadi sampean kudu tegas, sampean kudu tegas, karena ini salah satu bagian daripada perjuangan kita. Sampean sing jadi PWI Laskar Sabilillah sing tegas, sebab kula deleng pun pengurus NU langkah sing tegas. Saya pengen tahu pengurus NU yang ada di Indramayu, kapan sampean komentar tentang masalah Jatman? Bela itu PBNU, termasuk Ansor Muslimat Fatayat. Bahkan nyanyi yalal waton aja nih nyanyi baik, bahkan nyanyi si barong-barong yalal waton yalal waton yalal waton cangkemirat. Tapi prakteknya ngemprak kabeh. Anak Jatman Arab direbut nguang, kalian semua diam. Kinang lamun sampean yang wedi je, apa sih nganggo langgo seragam Banser wedi, nggo seragam NU wedi, copot seragam Banser, seragam NU, ganti seragam PWI Laskar Sabilillah. Komentar hadang menolak daripada Muktamar Jatman NU yang akan dilaksanakan oleh orang-orang yang tidak bertanggung jawab keluar daripada koridor organisasi. Siap nomor? Jadi wong Indramayu kudu komentar, aja meneng baik PBNU di mokononku, aja meneng baik NU dirampok. Gini nomor? Nah, maka dari itu salah satu daripada perjuangan ke-NU-an kita, maka dari itu anggota daripada PWI Laskar Sabilillah adalah semuanya adalah 99,9% semuanya adalah warga Nahdliyin, orang NU. Gini mboten? Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Hamdan syakirin hamdan na'imin. Hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi mazidah. Rabbana walakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karim wa 'azimi sultanik. Allahumma sholli salatan tujiruna biha minan nar wa tudkhiluna biha al-jannata ma'al abrar ya aziz wa ghaffar ya rabbal alamin. Allahumma tub alaina qabla al-maut warhamna 'inda al-maut wa la tu'adzibna ba'da al-maut ya khaliqal maut ya sami'as saut. Ihfazna min al-afat wal 'ahat wal 'uqubat. Allahumma ahsin 'aqibatana fil umuri kulliha wa ajirna min khizyid dunya wa 'adzabil akhirah. Allahumma la tusallit alaina bidhunubina man la yakhafuka wa la yarhamuna. Allahumma innaka 'afuwun karim tuhibbul 'afwa fa'fu 'anna ya karim. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina 'adzaban nar wa adkhilna al jannata ma'al abrar ya aziz wa ghaffar ya rabbal alamin. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa sallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.